Beh, Bas, kowe gak bahagia banget iki ngapain Bas? Gak seneng banget iki. Adanya aku bahagia banget, seneng banget sayang ya kan. Itu kiriman saya, batik saya. Gila. Batike apik no kok. Anda nih kak. Api banget toh? Apik. Itu kayak apa? Dure kebaya. Api banget toh? Dinggo kapan kuwi, Bos? Waktu 2 minggu. 2 minggu sayang. Rambutmu ki anti rewo-rewo kayak wong mendak medeni kayak gendruwo. Gendruwo beri akot gulumu. Pokoknya sayang, aku tak kiriman makasih sayang enggak lemah terus Gusti Allah sing bales wae sing ngirimi aku ora iki, bawa tak dodol rezeki lancar, dite oke, besok nyampe mak meneh ya sayang, pokoknya ya sayang iki lho. Bas. Tambirmu kok do ilang do nyandi to. Oh iya tak critani. Tambire anak-anak amake dari Sabang sampai Merauke yen jajan kuwi tambire tulung dibalekke. Tambir, ngerti kan? Tambire dibalekke ora digawa mulih diselehke ning Simpang 5, diselehke ning apa lapangan Pedan. Karepe piye kuwi ya kok. Ora enom ora tuwa kok padha wae. Jenenge D 30.000 ki ora sak tekas ora sakan tambire. Tambire ki ditinggal. 30.000 sego gajah sampe wis murah, ngerti ra? Lah kok tambire digawa mulih, ditinggal ning Simpang 5, ditinggal ning lapangan Pedan karepe piye? Tolong buat yang jajan. Wong ya sithik edeng pangerten kok wong kabeh tuku ya nggo modal. Ora apa mbutuh digawa. 30.000 sak tambire ya bakule sesuk nangis ngono carane ya kok 30.000 kok tambire ditinggal ning Simpang 5, ditinggal ning lapangan Pedan karepe piye kok. Wong 5 wong 7 do pamite dipangan di jero mobil kok do ditinggal ning kono kok. Piye karepe kuwi? Untung wae kok ana wong apa sing apian karo Mak Karno di apa diterke nyang warunge Mak Karno. Karepe piye? Wong itu apa sithik edeng toleransine piye ngono lho. Wong kok anu tambir mangan kok tambire digawa tekan Simpang 5, tekan lapangan Pedan karepe piye doan kuwi ya kok. Wong kaya dhisik is ilang di apa dinge diadai tas. Dadi digawa ning mulih. Lah saiki kok tinggal ning kono Simpang 5, digawa nang lapangan Pedan karepe piye terusane kok. Wong ya sithik edeng kabeh iki aja nyawangi peh. Dodol laris, nyawangi mburine genti. Dadine kabeh iki ya sithik edeng pangerten genti ngono lho. Ora mengko wato ditinggal ning Simpang 5, ditimbang ning lapangan Pedan lho. Wong kok le ngate kok tak etung kok anggar mangan di mobil, tak etung tambire sisan 15.000 doan. Karepe piye lho dana kuwi kok. Wong ya mbok mesake sithik edeng, mesake bakule. Bakule kok diwang Pak Kurun ki piye kok wong kaya ngono kuwi kok. Makasih ya sayang sing kei sayake iki kok tak dodake lancar rezekine. Pokoke esuk apa jenenge mak disawer-sawer segede ya sayang kok tak nggo minggu tak kanu sebaya. Lho.